wiyating warna narporining Rama Dewa gawe bronto lalancuring adi loga ora bakal sisih panduluku kadange nom Rama Badra Lesmana Widagda iki Lesmana Widagda iki kowe wis mangerti marang aku wis mangerti marang kowe awit palapuraning telik sandi saka negara Ngalengka ora ngono balik Suragenti aku takon karo kowe wong sak kloron wis ngerti marang aku nanging aku durung ngerti karo kowe wis jatine sapa aku putrane Kanjeng Rama Patih Prahasta aku Raden Suta Paweni aku Raden Paweni Gena methuke Lesmana Widagda apa ndadekno sumurupmu sak gugure Kanjeng Rama Patih Prahasta senopati perang ing dijunjung dening Koko Prabu Dasamuka aku sak kloron aku karo adikku Dimas Paweni Gena mula aku kepethuk karo kowe ning aku ngerti kowe kuwi kadange nom Prabu Rama Wijaya tandha nek kowe cendhenging mungsuh kudu tak brasta rening kowe karo aku bisa kepethuk ning papan kene kaya kebeneran banget kaya kapas sang ayogya ayo endi ingkang digdaya apa Lesmana apa Suta Paweni Gena nek pancen aku bisa nyirnake kowe gedhe ganjaran kang bakal tak tampa apa tak tampa nanging nek pancen kowe bisa nyirnake aku karo adikku Paweni Gena tandha kowe luwih digdaya tinimbang aku karo aku sak kloron swarga ginawe ayu yen pancen kowe nedya ngancam marang Lesmana Widagda aku ora nedya mundur jangkah sak gendhingmu tak ladeni rupa aku wani jembar aku wani ngejak kasar tak tandingi ngejak alus tak ladeni babuh ora gelem manut karo aku ngulungke tanganmu dadi bandan tak nggo pengewane-wanone negara Ngalengka ora wurung ketiban tangan jengkelang kuandamu maju kena tak gendir pecah siramu tugel gulumu Lesmana iki jaluan ora urung sumir kuandamu ayo maju Lesmana Jotoso ngantemu ora bawa Canda pilih ora
pathet sirahmu iki jalukanmu pilih tiba ning Padasuri ajur awakmu ayo Lesmana nek panjenengan kuwi isih wani mungsuh karo aku tandhi ngono kadigdayane Raden Paweninggena ora usah kakan sumbar Suta Paweninggena apa ingkang katon ning tanganku kowe mentang gendhewa tandha nek kowe arep nglepaske panah kaya apa landheping jemparingmu ora tak tamengi geger nek tak tamengi dada tiban jemparingku ora wurung kene merganing patimu enggal tak geblake dadaku mongso aku arep ninggal mlayu marang kowe tiban jemparingku ora wurung bengkah dadamu kene merganing patimu lumepasing jemparing kebat kaya kilat kesit kaya tadhit nalika semanten Raden Suta Paweninggena nyangga enteng lumepasing jemparing dipun anggep namung jemparing limrah nanging yektosipun Raden Lesmana musti sara utawi ngginakaken jemparing ingkang kepetang pepingitan kagunganipun pusaka jemparing ingkang nama Kanjeng Kyai Surawijaya tumanduk dadane Raden Paweninggena butul walikat neratas dadane Raden Suta Paweni kekalihnya kepanduk prabawaning jemparing Kyai Surawijaya mapan pernata sira mergalayu Swawi dilajengke tindake iya Kakang Rewusing Raden Suta Paweninggena dumugi ning palastra. Raden Lesmana Widagdo tumuli nglajengaken tindak
Daya-daya caket kaliyan ingkang Raka Prabu Bathara Rama. Wau to sini gegandhi ingkang Winursita. Bawanipun ginelak tindake Dyang Lesmana Dewa tanpa antara dangu saged ngadhep wonten ngersanipun ingkang Raka. Wis kumpul manunggal wonten telenging pakuwon yen to sinawang saing katebian agenging Prabawanira Prabu Bathara Rama temah kaya bisa nggunjingke jagat raya. Narendra Sutya Bawana Inggih punika warnanipun Prabu Bathara Rama miwah sanggya para pendherek ingkang dumunung wonten saklebeting pakuwon Prabu Bathara Rama satata lenggah ingkang kepareng abiyantara inggih Raden Kuntawibisana Sang Narpati Sugriwa ugi
Kawistara tebih piswane gegedhug-gegedhug Pancawati antawisipun Sata Bali Indrajanu Kapi Jembawan Jaya Susena Cocak Rawun tuwin Kapi Mendha mengkeraken suwaning Sangya para wadya bala wanara ingkang amblabar piswane nyebaki palataran kaya robing segara ingkang nedya ngelem daratan tanpa antara dangu ingkang rayi Raden Lesmana Dewa kadherekaken Panakawan ugi sampun kepareng marak ana keparing karsarsa rukming dayalun pangudasmaraning driya Prabu Bathara Rama. Leng-leng laluang ulati angulati surya kang mangrangsang wayah Meraina smubang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dungane ingkung lir wuwusing pinipanca pepetoke ngayam wana merak manguwuh bremara ngrabosa kusuma Parasyanarum. Kadangipun Kakang Yayi Gunawan lan Kakang Narpati Sugriwa wonten pangendika ing adhawuh Kaka Prabu. Nun inggih wonten pangendika ing adhawuh Pukulun sartani jeneng para Dimas Lesmana Dewa inggih wonten paring adhawuh Kaka Prabu. Kabeh padha lerma sakwetara petung Kakang Semar Badranaya lan anak-anakmu. Nggih, sendika sinuwun. Kageting penggalihku kaya tanpa upama. Bareng Dimas Gunawan Wibisana ngaturke yen Tawusana Senopati utusan Ngalengka Diraja ingkang adoni pupuh maju madyaning palagan. Kula nuwun inggih Kaka Prabu. Inggih, Pukulun. Durung mbailang rasa kagetku malah Kakang Narpati Sugriwa ingkang wis ngadhep ana ngarepanku. Bebarengan karo para pendherek katon banget yen to sumung-sumung wadanamu pratandha yen to
sliramu wis bisa pinanggih kelawan Senopati utusaning Prabu Dasamuka. Kakang Narpati kepiye lara-larai? Nun inggih kepareng kula muji atur ngersa pindah dalem pukulun Prabu Bathara Rama. Kakang Narpati ya. Kula kalian ingkang abdi pun Jayanggoda Jayanila ugi para penderek sanesipun gegedhuk cetha dipun perang dados kalih. Gegedhuk maton menika wonten 8 sata bali sak kanca. Indrajanu lajeng cocak rawun kapimindha. Jaya Minarda tuwin Jayasena menika estunipun sami tutwi ingkang lampah kula nanggulangi bilih wonten adegan Senopati ingkang sampun majeng wonten madyaning Rananggana. Iya. Katemben wonten Senopati kekalih Sutapaweni kalian Paweninggena Jagaddiwa Bathara. Dados sing majeng menika wau Sutapaweni kalian Paweninggena. Iya mengkono Gunawan. Kowe wis ngerti Yayi Gunawan. Kula nu nggih sampun ngertos Koko Prabu. Kuwi sapa? Sutapaweni Paweninggena menika tilaranipun swargi Paman Patih Prahasta. Putrane pamanmu Prahasta. Inggih, nanging namung putra angkat. Mula bukane kepiye? Duk nalika Koko Prabu Dasamuka bedah negari Maespati pikantuk bayi kalih duka menika anakipun sinten nanging kalunta-lunta gesangipun lajeng dipun kukup dening Paman Prahasta dipun gula wentah ngantos dewasa inggih dados pun Sutapaweni kalian Paweninggena menika wau. Lajeng kados pundi Sang Narpati? Iya kepiye Kakang Narpati? Sutapaweni Paweninggena Senopati ingkang didhapuk maju madyaning palagan. Senopati kekalih Digdaya Stimandraguna gadah pusaka ingkang menapa wujudipun cis menawi cis menika dipun tancepaken wonten Bantala bumi saged mblegak mijilaken dahana ingkang gegirisi ngoyak para wanara. Mila lajeng bibar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mundur ngadhep wonten ngersa paduka pukulun Prabu Bathara Rama yen namung badhe ngaturaken perkawis menika. Banjur perjurit apa Senopati sak keloron? Apa nututi laku jantramu Kakang Narpati? Kula tingali sampun kendel. Mbok menawi Sor Prabawa kenging perbawaning menapa kula piyambak pun mangertos nanging kasunyatanipun boten nututi lampah kula engga dumugi wonten pakuwon papan palengganipun pukulun Prabu Bathara Rama. Yayi Lesmana nuwun wonten paring adhawuh. Semurandat nggonmu ngadhep ana ngersanipun Kakang Bayana wigati apa? Dadosna kauningan Koko Prabu. Sak sampunipun purna anggen kula tarak brata teki-teki. Kula dipun prayogakaken dening Kakang Semar Sepadus Kempal manunggal ngadhep Koko Prabu. Iya Yayi. Wonten margi kepapak tiyang kalih ingkang nama Sutapaweni Paweninggena. Kuwi Senopati ning Ngalengka Diraja inggih. Banjur Senopati sak klorana ngendi Yayi? Pangestunipun Koko Prabu rening tiyang kalih pun Sutapaweni Paweninggena badhe gendhak sikara dhateng ingkang rayi. Mila lajeng kula tandhingi kadigdayanipun. Kula lepasi Kyai Surawijaya kekalihipun Sirna Margalayu Koko Prabu jagat wasisaning Bathara. Sutapaweni Paweninggena Senopati saka Ngalengka wis gugur saka prabawaning pusakamu Yayi. Kula nuninggih Koko Prabu. Kula nderek bingah Kang Mas Lesmana menawi Sutapaweni Paweninggena sampun dumugining pejah. Namung kemawon iki kedah dipun gatosaken Senopati pengapitipun.
Awit gegedhuk ngalengka menika ingkang sekawit cacahipun 12. Mbok menawi ingkang gugur sampun gangsal. Duka ingkang kantun menika sinten-sintenipun kula dereng mangertos dereng saged matur. Nanging buta ingkang kepetang gegirisi menika antawisipun Puta Daksi, Gatrodara, Bajrapati, Mintrakna, lajeng Prajangga menika ingkang kepetang bebayani. Mila sedaya kedah ingkang prayitna ngatos-atos. Wawasane Yayi Gunawan Wibisana pun Kakang sawetara iki kudu tumindak apa Yayi? Ngaten Koko Prabu. Rening kula raosaken prajurit ingkang dipun dapuk utawi senopati saking Alengkudiraja saya dangu boten saya enteng. Racak-racakipun ingkang dipun dawuhi menika senopati pingitan. Prajurit gamben-gamben, prajurit ingkang dados piyandeling negari Alengkudiraja. Mila dasaripun wanci sampun badhe surup surya peperangan kedah kendel. Koko Prabu kalian Kang Mas Lesmana Widagdo kula suwun kedah sesingidan. Dene kula kalian Sang Narpati Sugriwa badhe tungguk kemit sareng kalian para wadyabala Jagitata raharjaning pakuwon. Kula suwun sepisan malih panjenengan dalem kedah sesingidan. Banjur prayoganipun Kakang sesingidan ana ngendi? Prayogi Koko Prabu kaliyan Kang Mas Lesmana anggenipun sesingidan wonten agemipun sumping ingkang abdi senggana Anoman. Tanpa antara wis lumarap risang senopati pangambit. Iya Yayi, yen mengkono pun Kakang nedya ngestokke apa kang dadi penemune Yayi Gunawan Wibisana. Mangsa barenggonmu bakal rumeksa tentreming swasana, Anoman tak pundhut suwane. Ih, yen mekantun kepareng kula mengker saing ngarsa paduka. Lelah dalem kula suwun ingkang rayi sar menapa ugi nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu ingkang prayitna ngati-ati Yayi Gunawan Wibisana. Kula iki kepareng nyuwun pamit madal basi lan tambahing pangestu kula suwun pukulun Yayi Kakang Narpati ingkang prayitna ngati-ati. Nggih, selika ngestakaken dawuh. Anoman Prawara Suta majenging rananggana mulat barising satru kiyomatek Tiwikramanira
Aja kaget kowe tak timbali Senggono. Kula nuwun inggih wonten keparinging karsa kados pundi pukulun. Ingsun lan kadangku Yayi Lesmana Dewa diprayogake dening Yayi Gunawan Wibisana supaya sesingidan dening nggon apa nggon ingsun sesingidan ana ing sumping agemu Anoman. Kula nuwun inggih menawi mekaten kula sumanggaaken suwawi lajeng keparenga manjing wonten ing sumping kula pukulun. Yekori Sang Rama Dewa riwusnya sumekta ing diri manjing sumping kekalih nyo Prabu Rama Badratwin ingkang rayi Dyan Lesmana sampun kasembadan sesingidan wonten agemipun sumping Dyan Senggana Anoman. Dyan Senggana ingkang wus sagah ngreksa kawilujenganipun pepundhen kekalih sak kelangkung prayitna ngatos-atos anggenipun jagi Prabu Bathara Rama tuwin Dyan Lesmana. Ora kaya ingkang nedya nyebar sirep supados sedaya para pendherikipun Prabu Bathara Rama utawi Prabu Bathara Rama sak pendherikipun saged sare kepati. Wanci wus anyaketi wanci Madya Ratri lampahira Raden Trigangga andadap-dadap dedemitan wonten sak kiwa tengening pakuwon papan durungipun Prabu Bathara Rama. Wancine wis lingsir wengi, wancine wis Madya Ratri. Yen mengkono prayogane aku tumuli kudu daya-daya namakke mantram sakti utawa aji sirep ingkang kaprah disebut sirep Begananda utawa sirep Kendali Sukma. Tak suwun ngersani Hyang Widiwasa muga-muga prabawaning sirep makarti kanthi becik saengga Prabu Rama Wijaya saandhane bisa ketaman sirep padha turu kepati. Janji Rama Wijaya wis turu kepati, andhane pendhereke wis turu kepati. Gampang nggonku bakal njulung tungkul, gampang nggonku ngrangket, nggonku mbondo Prabu Rama karo Raden Lesmana Dewa. Syukur yen bisa kepethuk Paman Gunawan Wibisana babar pisan nedya rangket tak aturke ana ngersani Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Kagiat mulatri Sang Narepa Narepa putra
doaning pakuwon tumulih kanan lan kiring sanggya para wanara tarapaglar sapesapan gancanging carita Raden Trigangga segera nglepasaken sirep kendali jiwa makarti sami saknalika perbawaning sirep ndayani Prabu Bathara Rama sakwadya balane Narpati Sugriwa Sakala Sarikepati Dian Kunto Wibisana uga Sakala ketaman Prabawa Arip utawi Prabawa ngantuk prajurit rucah sampun blasah kaya babatan pacing datan wonten ingkang sami rerembagan antawisipun ruang kanca setunggalan setunggalipun sedaya racakipun sami tilem kepati Prabu Bathara Rama ingkang dumunung wonten telenging sumping dereng saged dipun mangertosi dene Sedyan Senggana ugi teksih manjing wonten saklebeting pakuwon mila datan saged dipun mangertosi kados pundi solah bawanipun ingkang cetha sedaya kang dumunung wonten sak jawining pakuwon sami tilem kepati kenging perbawaning sirep Beganada Gunawan pun wonten pangandika ing adhawuh kudu ingkang prayitna ngati-ati awit sapa ngerti yen to sedulurmu tuwa Prabu Dasamuka wis ndapuk senopati nyumektake senopati ingkang luwih kudu ingkang prayitna ngati-ati kula nuwun inggih Sang Narpati sedaya kedah tansah dipun engetaken awit kasunyatanipun mila mekaten kula piyambak mangertosi yen to senopati pingitan tesih kathah sanget dados sedaya menika kedah dipun engeti iya wah bebayani kahanane awit sing tak kuwatir kuwi upama kanthi kowe karo aku ora ngerti lak padha karo cilaka kahanane engko inggih mula kudu ingkang prayitna ngati-ati lan jaga iki sing tenang nek ana sing ngantuk digugah nek perlu gentenan le turu aku tak turu sik kowe melek ngono nek wis kowe melek aku tak turu nggih sampun monggo menawi Sang Narpati badhe sare nggih kula aturi sare rumiyin sampun sare. Wah, ketokne kesel banget, sayah banget. Saya prajurit kok gumun bengi iki kok
Kaya tak rasake beda temen kahanane. Prajurit nglasah kaya babatan pacing, ora ana ingkang melek siji-siji ya. Sang Narpati Sugriwa kuwi sing adate anggere wungu betah banget. Ora ketang nek awan ya mesti akeh lesare. Ning nek bengi iki betahe ora jamak niku ora kaya sak gedhakan iki. Kaya-kaya durung manci madyaratri. Lah kok wis sare kepati kaya ngono. Terus ming glethek sak nggon-nggon. Cetha babute iki nang sisih kiwa kok ya nang sisih tengene. Ming nanggon suketan kaya ngono kok ya. Terus dienggo sari, ayo upama tak gugah ora weruh ya malah kagol ku muring-muring ya karepmu arep kena bun teles kabeh sandangane ya karepmu. Dasare pancen wong angel. Ning aku dhewe gumun kok kaya ngrasake ngantuk ora kena tak ilangi kaya ngene iki perbawane ngopo aku kok rada gumun karo kahanan bengi iki. Risang kalih wis kepanduk Prabowo Tian Kunto Wibisana kepanduk prabawaning sirep Begananda uga sare kepati ora kaya lampahe Raden Trigangga nyaketi keng sami sare kepati. Kendali jiwa wis makarti kabeh padha turu kepati mung emane aku ora ngerti siji-sijine iki sapa jenenge aku ya ora ngerti iki aku ya ora ngerti saya kethek rucah ingkang maewu cacahe ora ngerti siji-sijine. Dene nalika semana Kanjeng Ibu Dewi Kerendawati ngendikake ngalengka kuwi ana kethek apa ana buta ingkang sirah gajah, sirah macan sak panunggalane nanging kene kok jebul ya ana kethek ing sirah macan, sirah manuk, sirah unta lan sak panunggalane. Lah iki sapa iki wujud jalma menungsa lumrah kaya ngene aku durung ngerti. Iki aku ya ora ngerti sapa iki. Wong ketoke kok untune rangah ning sing tengah kok bolong. Sapa iki? Iki klambine ngun sisih kiwa kono jenenge Gimin. Yes, mestine nyemeng prajurit lumrah. Coba tak golekane. Prabu Bathara Rama ndelik ana ngendi? Gancanging carita nalika semanten Raden Kunto Wibisana cat enget cat mboten kasiliring samirana lajeng wungu saking sari jagat Dewa Bathara nganti makler aku mongko kaya wis tak kuat-kuatke lha kok meso makler sepira suwene iki mau aku ora ngerti ya mung tak sesuwun ngersaning Hyang Widi muga pepundhenku sinuwun Prabu Bathara Rama kaparingan rahayu rina wengine.
Oh Raden Trigangga bingung anggenipun madosi wonten pundi papan lenggahipun Prabu Bathara Rama. Wis kathah papan-papan ingkang dipun tuweni ewa semanten dereng saged manggihaken. Sinaosa sampun dipun sukani gegambaran wujudipun Prabu Rama Badratwa ingkang rayi nanging kepeksa dereng saged manggihaken. Kocapa lampahipun diantri angga nalika semanten dumugi wonten ing papan Madaran, papan Gondorasan ingkang minangka pawon kangge sedaya para abdi anggenipun nyawisaken dedhaharan kagem Prabu Rama sak pendherekipun. Bawanipun ingkang sami tumandang karya wonten ing pawon Gondorasan anggadhahi tanggung jawab ingkang ageng nyawisaken dhaharanipun para pepundhen. Mila sedaya ingkang sami nindakaken olah-olah wonten ing pawon boten kenging perbawaning sirep ingkang anjalari, boten kenging perbawaning sirep awit ing kono wonten empon-empon ingkang mawarni-warni antawisipun jahe kencur ugi wonten empon-empon ingkang kangge jagi-jagi mbok bilih wonten ingkang nandhang sakit. Mila ugi wonten adas ula waras sarta wonten delingo kalian bengle. Mongko watakipun utawi prabawanipun delingo kalian bengle saged nyingkiraken perbawaning sirep. Mila para wanita ing sami olah-olah dipun bantu sawetawis para priya boten kenging perbawaning sirep Begananda. Kocapa lampahipun Triyangga nasak madyaning pawon Madaran ndadosaken kaget raosing manah ingkang sami olah-olah wonten ing mriku. Nanging rening boten mangertos menika gelibeting sipat wanara dipun anggep menika lampahing pandung mila tanpa antara sigara jeleh kepati sareng-sareng kanca ana maling. Raden Trigangga saking bingunging manah melajar dipun bujung-bujung ingkang sami tumandang wonten ing pawon. Gugup raosing manahipun mila sedaya ingkang sami olah-olah wonten ing pawon nyumurupi kathah ingkang sami sari kepati ingkang dumunung wonten sak caketing Gondorasan dipun gugah wonten antawisipun perjurit kalih bergodo ingkang lajeng wungu saking nendra.
nedya nindakaken pakaryan jagi katentremaning sumasana dupi sumerep regemeng-regemeng lampahe Sang Triyangga sami alok yen to wonten panggung cipta wirengganira. Weh kanca, maling, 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 maling. Saya bingung raos sing manah. Dian Triyangga awit dipun bujung-bujung para prajurit milawit saking guguping manah nulya menek wonten kekayon ageng melimbang-melimbang lampahipun sinareng ngraosaken boten wonten sambikala sigera mandhap nanging boten mangertos menawi ingkang kangge mandhap kala wau teksih wewengkon Gandarasan utawi pawon ingkang kinarya olah-olah wangsul para putri ingkang sami mangertos wonten regemenging tiyang ingkang Nyalawadi sami alok malih ingkang dadosaken bingung Dian Triyangga ing pundi-pundi dipun pethukaken tiyang ingkang alok maling saklengkung gugup kaworan bingung ugi nggadahi raos ajrih mulat kawontenan samangke cipta rengganira ing sami alok kanca maling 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 ya iki maling maling lho regemenge ketok tan pantara kyau mancing sira resang wanara siwi mancing patungganira Dyan Rama Badra lampahipun Raden Trigangga awit gugup dipun urak-urak dening tiyang kathah sigara manjing wonten saklebeting pakuwon ing kono prisa wonten kethek putih ingkang teksih ketingal jumeneng nanging paningalipun rapet dipun remaken pratandha yen to wanara seta wau uga kaya dene kena perbawaning sirep Begananda mila lon-lonan Dyan Triyangga sigara hanyaketi nedya niti prisa kawontenan saklebeting pakuwon cipta wirengganira iki cetha yen to pakuwon nanging ingkang dumunung ana jroning pakuwon ana kethek putih coba tak titi presane sakjroning pakuwon iki
Kethek putih iki turu kepati. Mongko kene iki cetha yen to palereman ingkang dumunung ning Pakuwon nyatane ana kanthil sari loro wujute. Saka pandugaku kanthil sari ing siji rada dhuwur ingkang siji rada cendhek mbok menawa iki kanggo sari Prabu Rama karo ingkang rayi Raden Lesmana. Nanging ana ngendi Rama Wijaya karo Lesmana ora katon. Kethek putih ingkang ana ing kene iki mbok menawa ngreksa kahananing Pakuwon. Nanging Prabu Rama karo Raden Lesmana mapan lenggah ana ngendi? Kocapa Prabu Rama kaliyan Raden Lesmana mireng reraosanipun Raden Trigangga ingkang dipun pidhangetaken saking telenging sumping agemipun Dyan Senggana swantenipun mirip kaliyan Dyan Senggana. Mila Prabu Rama sak kelangkung gumun raosing panggalih kawiyos pangandikanipun cipta wrengganira. Yayi Lesmana nuwun wonten pangandika ing adhawuh. Anoman kok rasan-rasan pun Kakang lan Siadi cumandha ana ngendi? Apa dheweke lali apa ya kepiye? Yen to pun Kakang karo Siadi mapan ana sumpinge Senggana Anoman. Kula piyambak boten mangertos. Lho. Kok aku krungu swara saka sak ceraking kupinge kethek putih iki. Yen mengkono apa kanggo ngetokke Rama Wijaya karo adine iki tuh satriya ingkang linuwih bisa ndelik ana ing telenging sumping. Yen mengkono nedhi tak pancing nganggo swaraku awake dheweke nganggep yen to iki swarane Anoman, mbok menawa Anoman iki kethek putih iki ingkang ngreksa Rama Wijaya karo Lesmana adine lanang ku mau. Panyebutane kepiye? Rumangsa aku bingung. Yes bodhon kuwi disebut Gusti. Mbok menawa bisa kasembadan nggonku duwe kekarepan. Gusti apa Senggana? Lah tenan. Panjenengan teksih lenggah wonten ing sumping. Ora usah kuwatir Senggana. Ingsun isih lenggah ana ing sumping ira. Kepiye karepmu? Kawontenan sampun tata titi tentrem prayogi panjenengan dalem kekalih lajeng kula aturi miyos saking telenging sumping. Uyuta yen panjen mengkono ingsun sakloro nedya mijil saka telenging sumping. Prabu Rama mijil saking telenging sumping. Trigangga amping-amping kayu gedhe sinareng kekalihnya sampun ketingal. Trengginas Dyan Trigangga sigra mondhong priyagong kekalih Rama Badrata ingkang rayi Lesmana kaglandhang kabeta medal saking sakjane menapa lebeting Pakuwon. Ada. Kocap nalika semanten prabawaning sirep Begananda sejatosipun namung makarti. Antawisipun Madya Ratri dumugi wanci gagat rahina. Kocapos sinareng titi wanci sampun loncok saking tabuh tiga. Prabawaning sirep Begananda wis cawar sami saknalika. Mireng wonten swanten ingkang gumarenggeng saking telenging Gandarasan ingkang teksih sami alok
menawi kedah ingkang prayitna ngatos-atos awit katitik wonten pandung ingkang watosi sedaya sami gregah wungu kepetang dian senggana Anoman. Geragapan aku lah kok nganti makler turu ora eling yen to aku kuwi duwe kewajiban ingkang wigati rumeksa kawidadane pepundhenku sakloron Prabu Bathara Rama karo Gustiku Raden Murdaka. Sinuwun panjenengan teksih cumandha wonten ing sumping kula sinuwun. Gusti panjenengan dalem teksih lenggah wonten sumping kula. Pukulun Prabu Bathara Rama, Gusti kula Raden Murdaka panjenengan teksih lenggah wonten ing sumping kula. Kok kaya ora nduga. Gustiku isih lenggah ana ing kene apa ora? Maraja tak titip pirsane. Ora lenggah ana ing sumping sisih kiwa. Uga ras lenggah nang sumping tengen. Aduh, lenggah wonten pundi jenengan dalem. Anoman prawara suta majeng ing rananggana mulat barising para adya gandhaut selatala kinarya sawating ayuda saka kaduan tak wis padhake ana wujuding kethek ingkang gandhang marang Gustiku sakloron. Apa iki kethek ingkang wis ketanduran pangaribawa saka caturan pocapaning mungsuh. Ana kethek ingkang wis mirong kampuh jingga ingkang wis megos tapake ora gelem mandheg takut dosa kene merganing pati. Rama Wijaya karo Lesmana Dewa. Ya dasar nyata wis apa? Aku Trigangga putra Ngalengka Diraja. Kowe mbondo marang aku mengku karep apa? Kanggo srana nggonku suwita nang ngersane wong atu aku ditampa waton aku iso ngaturke bebandanmu. Mula manuta tak gawa bali ana ing negara Ngalengka Diraja nggugu karepe dhewe. Ilai. Nyuwun pangapunten dalem. Pukulun ngantos kula kelepyan kedah ngreksa kajuwanan paduka. Iki mau sejatine ana apa? Kanyata wonten telik sandi ingkang nedya tumindak ingkang tanpa petang nanging boten perlu watos sampun dipun purbawasesa dening Kang Abdi Senggana. Monggo kula dherekaken kondur wonten ing pakuwon Koko Prabu. Ayo Yayi Gunawan. Monggo Kang Mas Lesmana. Yo Yayi.
Duka Yayasini Widyan Senggana Anoman. Sinareng Trigangga sampun sageden kakai mila kepareng hamungkasi ngyanira Bandayuda. Awit saking gempuking penggalih mulat triyangga ingkang nedya nyidra resmi amungkasi yuswa dalem ingkang sinuwun. Awit saking dukaning penggalih enget dhateng mantram sakti peparingipun Dewi Ryan Warasinta. Aji Mangundri nedya den tamakaken kocapa saklebetipun Dyan Senggana matek mantram sakti geger kawontenaning kayangan Jungkiring Sloka. Sang Hyang Jagat Giripati sigara paring dawuh dhateng Sang Hyang Bathara Narada kinen misah lan dunungaken ingkang sami Bandayuda tanpantara amung sak gebyaring tradhit wis dumugi wonten ing papan ingkang kinarya diya dinya rembag antawisipun Trigangga kaliyan Dyan Senggana Anoman cipta rengganira. Wah, la bocah apa iki ya lerene oleh Bandayuda. Anoman lereno kanggo Bandayuda. Kene luko kene. Iya, luko. Trigangga Tangya. Aja dipisah, Mbah. Tak tandangane kethek putih. Aja kaya ngono aja sembrono. Anoman kita kudu leren nggone Bandayuda. Trigangga semono uga kudu kita leren. Aku ora ngerti sangkan-sangkaning bilai. Dheweke ingkang miwiti nglarak marang aku. Nanging kowe murang tata nedya nyidra resmi marang Gustiku. Aku ing ora trima. Nek kowe ora trima karo apa? Ayo tanding yuda. Tanding yuda babuk. Mengko dhisik. Leren. Aja dhewe karepe dhewe kaya ngono kuwi. Kuya prayoga kedadiane. Segana nuwun wonten paring dawuh. Trigangga. Aku kudu nyebut piye? Ya wis sak karepmu. Lik ya kena. Ning nek arep nganggo sing bisa ditetepke utawa sing bener karo aku bisa pukulun ngono. Oh jenengmu pukulun dudu. Pukulun iki kelenggahan ulun, pukulun sebutane ulun iki dewa ngono. Dewa ki apa? Wah, lah kepiye iki lar rembugan iki. Kowe iki ra upa sik. Wis ora saperlu raup aku wis permono nyawang kowe. Kowe karo aku iso pukulun. Iya, pukulun. Aku kudu kepiye? Kowe do lermo sak wetor. Triyangga luwih dhisik kowe tak butuh tak takoni. Arep takon apa? Kok rewangi tumindak kaya ngono kuwi jatine mula bukane kowe kuwi duwe pepenginan apa? Wale-wale apa aku arep goleki bapakku ingkang ngukir jiwa ragaku. Lah terus apa wis kepethuk? Durung kepethuk ning wis cetha piyayine. Sapa ingkang ngaku aku dadi bapakmu? Narendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka. Lah lak tenan. Ya iki underaning perkara kowe gawe kisruh ana pakuwane Prabu Rama Wijaya. Kowe goleki sing ukir jiwa ragamu terus kok kowe ngerti nek Dasamuka kuwi bapakmu? Sing ngandani sapa? Sing ngandani ya Dasamuka dhewe. Lumantar sedulurku Satriya saka Giri Pertala Kang Mas Pertala Maryam kuwi ingkang ngandhani marang aku. Aku cetha nek putrane Kanjeng Rama Dasamuka. Lah terus kowe didhawuhi apa karo Dasamuka? Rening aku kuwi ora cetha papan dunungku ning Kanjeng Rama Dasamuka rumangsa nek kagungan putra ingkang wujude kaya aku.
aku bakal ditampa nggonku suwita watone aku iso ngaturke bandane Rama Wijaya karo Lesmana. Nah, cetha nek iki ana perkara ingkang ora bener. Segono nuwun paring adawu. Kita mes padake triyangga iki kira-kira atimu piye? Isen-isen ing atimu piye? Kula kok mboten mangertos dhateng ingkang dipun kersakaken. Kowe nyawang trigangga kuwi atimu kira-kira ana rasa sing kepiye ngono apa ora? Pukulun. Iya Petruk. Pun wau ya wis sawetara. Sapa iki wong dawa irunge? Kono. Gurung-gurung wis condira irungku. Pripun iku Pukulun? Nah iki ngene. Bocah iki jenenge Triyangga. Arep goleki bapakne ning ana ingkang wong begal pengaring-aring dienggokke rembuke. Iki diaku anak karo Dasamuka. Diaku anak karo Dasamuka ning seranane kudu iso ngaturke bandane Rama Wijaya karo Lesmana. Arak cetha nek kuwi barang ora bener. Anoman tak takoni nek nyawang bocah iki rasane piye ya bingung. Ha janjane pripun to niku? Ijanipun kados pundi? Eling-elingen duk rikala lelakon Senggana Duta biyen. Duk rikala Senggana Duta kowe tau nindakke apa? Ngobong negari Ngalengka. Sadurunge ngobong Ngalengka. Iya, saderengipun kula ngobong Ngalengka menika kula nggih ngamuk punggung kalian para juru taman. Juru taman sapa? Juru taman Masuka menika rak wonten kadosipun wonten sekawan antawisipun Kilat Meja lajeng Mayangga Seta ugi wonten Garbaludira sak panunggalanipun kula pejahi sedaya. Ning rak sakwise konangan rikala kowe ana ing Taman Masuka. Inggih. Lah rikala kowe ana ing Taman Masuka kowe nindakke perkara apa? Yen namung matur kalian Gusti Rikyan Warasinta. Sinta ki ana kancane. Ana sing ngancani rikala semana. Piye? Kok kowe lali ki piye? Diwangi rembugan ki Petruk. Aku ora weruh dhewe mbiyen iku. Aku lho ya ora ngerti nek pamane arep melu ndulung-ndulungke. Kuwi ki mbiyen jane ngene iki. Nah, nalika ning Taman Masuka iki etok-etok tetembangan ning janjane ana putri sak liyane Sinta nang kono. Ngerti ora? Sinten nggih? Piye ta bocah iki? Biyen ki rak do tetembangan. Ning wong wedok nggih nembang mboten. Maune nembang ning terus bareng iki nembang terus putrine mau leren ora nembang. Ngerti ora? Oh, nggih. Dadi putrine iki loro, Sinta kalih Wiwin. Kalih Wiwin piye niku? Nur tekan kono. Rumangsa kok wong perno-perno. Kula nek ora ngerti tenan kok ya dijak omong-omong ya bingung kok. Wong edan. Wong kok senengane jak omong-omongan ora cetha. Petruk kowe iki jan. Wong kene ora ngerti wong nalika semanten jaman Anoman Duta niku kula ora nderek. Kula mung ngetutke bagus Anoman niki mung tekan wewengkon sak ceraking nganu nika pesanggrahan Watu Leter. Tlatah Guwa Windu sing dilenggahi sapa kae? Sinten biyen nika? Sayem Praba. Sayem Praba. Nah, janjane karo Sayem Praba kuwi ya ana nanane nung. Ning mesti lali kuwi ya mbosok kedadeane piye? Nggih napa? Nek iya ya iya nek ora ya ora. Ya aja dadi atimu. Saurunge do nandhang picak mbiyen kae pancen aku tau sambung karo Sayem Praba. Wah, cilokane. Sing gebangeten iki ya Sayem Praba kuwi kira-kira gelem ora aku ya gelem. Kok karo kowe iki kepiye? Bareng niki malah ngendikake saurunge do nandhang picak nika tau ana sambung rasa.
kalih Sayem Prabu ambar kethek-kethek pun do picak niku janak kalih kula ngoten. Wah, pancen wong ora karu-karuan. Bluangop wong niku. Ha sing geleman iki ya kowe kuwi. Wah, jan ora karu-karuan. Sesuk nek lahir gek kaya ngapa wujude kae. Wong edan ora usah omong. Sesuk tak jenengi Satria. Wong edan. Kita kelingan apa ora? Duk rikala kita kepethuk karo Trijatha. Trijatha. Alah. Trijatha mbiyen sing ngladeni Rikan Warasinta kae ana ing Taman Suka. Kowe kelingan apa ora? Kowe tau dipangku karo Trijatha. Iya apa ora? Inggih, inggih. Kelingan? Ih, kengetan. Nalika kowe dipangku karo Trijatha kowe ngrasake apa? Mboten kraos. Ora krasa kepiye? Nalika dipangku kuwi ngrasake apa? Dieling-eling. Ngene. Dieling-eling. Nalika dipangku ngrasake apa terus nalika jejer nang jero engkel kowe napa wae aku kudu dieling-eling men kelingan men padang kanane ora ono perkara sing dijelik-jelikke kowe iki melu rembugan ya melu rembugan ora njero mbujug-bujug kaya ngono kuwi wis gek kepiye dieling-eling kowe ngrasake apa nggih blakipun kula rumiyin keperanan kalian Trijatha. Lah ya kuwi. Kita seneng karo Trijatha. Inggih Bu Kulun. Ming cukup seneng apa mbiyen napa-napa? Ora apa-apa ki Lurah. Ning limu seneng ki tekan ngendi? Wis tekan batin. Jeroning awak ana wawan apa ora? Ya nek ditakoni ngono isin leh ku mangsuli. Ora usah isin-isinan. Tegese upamane wong ki nek ketetesan geni utawa kena lenga panas, kena jarang panas upamane nggon pipi terus mlendrung. Nggon tangan terus mlendrung. Biyen ana sing mlendrung ora? Ana. Ah kuwi sing tak karepku ya kuwi. Ya kuwi. Wong edan kowe iki meneng wae. Lah ya kuwi njalari mbiyen kowe reta kurut prabawaning nafsumu nyurung ilining tirta kamandanu ingkang banjur kepethuk karo wiji tuwuh wiji uripe Trijatha kepethuk karo prabawaning tirta kamandanu ingkang mijil swanggamu banjur nyawiji Prabawa loro kabuncang maruta tiba nang tepining samudra banjur dikukup dening Begawan Mintuna saya suwe Sinidikara dadi wujuding jabang bayi saiki wis wanci katon dewasa perbawamu karo perbawane Trijatha dadi triyangga kuwi aduh anak kula menika Purna gatining carita jenang Selawader kali sesunderan apuranta yen wonten lepat kawula ora nyono babar pisan triyangga kowe kuwi anakku lanang kula nyuwun pangapunten kula mboten rumaos menawi panjenengan Sudarma kula. Wis sing apik-apik wis kepethuk karo pake. Dadine ya kowe iki kudu saiki wis ngerti iki wong tuamu cetha iki kowe iki ya ngajeni, Her.
Tri dadi aja sembrono, aja nyengol-nyengol wong kuwi ya bapakmu. Nek bapakmu ra genah kandhake aku, rampung perkarane. Sing pokok wong ki kudu eleng pati. Eling pati kok ya eleng pati kuwi. Wong kok model-model wae. Dadi wis nglenggono antarane Trigangga, kowe kuwi anak Senggana. Senggana, Trigangga kuwi anakmu. Inggih Bu Kulun, kula sampun rumaos. Wah, jan yo ketok ya jan apik. Ming rening diopeni iwak terus ana sungute karo ana kepete. Ning cangkrike iki padha. Iki sesuk len dritis ya padha kuwi. Aja dikudang kaya ngono. Wis prayoga tumuli kita mbajutke lelabuhan. Wong ingkang niat nyikara marang kahanan apa bakal begal pengaring-aring nggokke rembug sampurnakna ingkang nyampurnake. Trigangga ya kena, Senggana ya kena, mangsa bodho nyun pangestu kula. Ya, ulun kontur makayangan. Ulun kontur betul. Nggih, ndereke sugeng. Trigangga anakku lanang, kula Rama. Sapa ingkang ngriwuk marang apa ngrimuk marang kowe ngenggokke rembug? Satriya ingkang naminipun Pertala Maryam ora melu cawe-cawe sumingkira mundhak pekewuh rasamu tak tandangani Yustika. Kethek putih sapa? Senggana Anoman kuwi sapa? Raden Pertala Maryam, mburiska kasatriyan Giri Pertala. Kowe ingkang ngenggokke rembug arep ngrimuk anakku lanang Trigangga. Wah, kuwi anakmu lanang ora tedeng aling-aling. Aku ora trima. Nek ora trima karmomu, maju kene merganing patimu. Gigit atas janggamu tiban mangundri ajur kuandang. Pilih. Den tamani prabawaning mangundri. Ajur kumur-kumur sami saknaliku. Takon marang aku Prajangga. Ayo endi Prabu Rama ndak pateni ora minggat aji mangundri tampanono. Wah! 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 Bisa nyuda kekuwataning Ngalengkadiraja nanging reh ning wanci sih wanci gagat raina ora prayoga kanggo nggelar bandayuda ngenteni dawuh dalem ingkang sinuwun aja nganti ndadekke gerahing penggalih sinuwun kula ingkang sowan